Betaku wis siap ditarungke iki. Mesti akeh menange. Ben, ayo metu. Olahraga. Oh, Pak. Farel. Yo yo. Yo Pak, sik. 5 6 7 8 Farel. Ayo semangat. Ya, Pak. Betamu ora diduwe. Agah, tanah sing sak level betaku. Iku sombong. Pokoke kowe kudu menang dina iki. Pakai poe. Wah. Ayo korel. Wah, oi, wae anyare. Sal. Delok iwakmu. Tarung kau aku wani ra. Wani. Satu, dua, tiga, mulai. Sore Pak. Selamat sore. Mau pulang ini? Iya Pak, sudah kangen Oh, istri. silakan, tadi jalan. Makasih Pak. Ya. Monggo, Pak. Ya. Nang opo betamu men bejor tira. Joko pancen dasare betamu elek. Opo betaku ape lho, lagi kalah ping pisan tira. Oh kalahan. Dadeke. Tani kowe tandake bapakku. Bapakku tentara. Ya, Bapak wis kondur. Iya Bu. Jenderal kecilku nendi Bu? Mau pamit, Pak, dolan ning lapangan sebelah, nggawa iwak beta. Kowe Pak Beta. Iya. Diadunah ya Pak. Waduh, Ibu nggak ngerti, Pak. Ora entuk adu Pak Beta meneh. Iya, besok bocahnya tak kandhanane, Pak. Ya wes, saiki mlebu dhisik.
Iki ono apa anak bapak kok nangis? Aku mau ditendang Ipul. Ipul sapa? Ipul. Jeneng Ipul ndi? Kalau Pak, saya lagi ngobes. Pul. Rene. Kapok kok dilambui bapakku. Apa wanginya ndak dua. Kan. Bapak ora gelem kowe diremeh ke kancamu. Rampung ki masalahmu karo Ipul. Kowe iki wis arep gedhe. Bapak ki pengen mulai saiki kowe kudu bisa ngerampung ki masalahmu dhewe. Kowe kudu dadi kebanggaane Bapak. Rampung ki masalahmu. Kamu nggak apa-apa, Le? Lah apa, Pak? Ya wis, saiki ndang bali ngobati lukamu. Farel, sesuk meneh nek Farel duwe masalah dirampungke cara sing apik ya. Ora kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Iya. Ngono kuwi calon tentara sing apik. Kok tentara? Apa? Aku kan ingin jadi pemain band, Pak. Ngejreng-ngejreng